Anakku sing caket karo Kunthi iki mung kowe Basudewa. Amarga wit cilik mula si Kunthi iki ngadi-adi banget marang kowe. Mula kowe ndak wenehi Purbawasisa manjinga petunggon. Manjinga peturane si Kunthi, takonana sing bares. Kunthi iki lara apa? Aja nganti mengko kedaluwarsa para penglamar kabeh padha gawe geger ana negara Mandura. Purbawasisa ndak pasrahke kowe nggih. Ih. Mboten langkung dados ndika ngestaken dawuh Rama nyuwun tambahing pangestu. Lelungsen ndak bekali pangestuku marang kowe muga bisa kasembadan mengko nggonmu takon marang adimu. Arya Prabu, nuwun wonten dawuh. Biwarakna marang kabehing para nalendra Patmancanegara. Kinen lerem sawetara nggone nglamar marang Mbak Yumu. Amarga dina iki Kunthi bakal ditakoni dening Kang Mas Musi Basudewa kahanane kepiye. Lan siyaga bakal enggah tak enekake sayembara pilih. Mboten langkung dados ndika ngestaken dawuh nyuwun tambahing pangestu Rama. Iya ya Basudewa. Mara Purbawasisa tak pasrahke manjing kedaton, Nger. Long-leming driya mangun kong kanduane ngrimeng lerlena tanpa kanen yen tan tulus yen tan tulus mengko sancah utama
rawuh paduka Kakang Mas Raden Basudewa. Sembah kula katur Kakang Mas. Iya, Yayi. Wis tak tampa ndadekake bungaipun Kakang Gundi. Pangestunipun Kakang Tampanana, Yayi. Kacadhong tangan kalih saengga jejimat mawana bagya kayuwanan Kakang Mas. Kakang Mas badhe tindak pundi? Yayi. Kejaba pun Kakang wis suwe ora kepethuk adhiku wadon sira sing tak tresnani. Pun Kakang uga pinercaya nampa dawuh saka Kanjeng Rama. Yayi. Wis ana patang candra iki siadi ora metu saka peturon. Pengendikane Kanjeng Ibu Dewi Badondari jare Yayi Kunti kuwi lara. Kuwi lara apa, Yayi? Kowe iki lara apa? Yen tak arani lara bareng aku tilik mertinjo marang kowe kok cah nyiwamu kok malah saya bingar padang kaya mengkono. Awakmu kaya mundak lemu. Yayi. Gundi. Kowe aja dadi kuceming negara Mandura. Kowe aja nganti gawe kujiwani Kanjeng Rama Prabu Kunti Bojo. Negara Mandura kuwi wis kondhang malembar tumekaning manca praja. Kondhang gandane arum. Aja kok para nalendra ra ngundhangake marang kondhanging negara Mandura. Sedeng dewa wae kabeh padha ngalembono marang kawibawaning Kanjeng Rama Prabu Kunti Bojo. Kunti? Kowe lara apa? Inggih Kakang, kula mboten saged matur Kakang, kula mboten saged matur. Namung keparenga kula nyuwun pejah kemawon Kakang Basudewa. Kowe iki adhiku. Kowe iki tak tresnani. Wiwit cilik mula kowe sing emong kuwi aku tak gendong alor ngidul. Pun Kakang ora negakake marang kowe Yayi, yen kowe duwe wadi kang sinengker matur marang aku, mengko pun Kakang kang bakal nutupi marang sakabeh wadimu. Matur, eneng apa? Mboten saged matur Kakang. Eneng apa? Kowe aja nganti ngenteni marang dukanipun Kakang lho. Mengko yen wis aku nesu, mbuh kelakone. Kowe matur sing cetha wae. Matur sing cetha. Rem-rem sang hyang arka kingkin ler manguswa kang layon marang saliranira malas dening ludira kawang wanggegana bang sumirat Kundi, kowe adikku. Kowe tak takoni wangsulamu mung njaluk mati. Bareng tak desek rembug malah kowe tawan-tawan tangis rawat-rawat aspa. Kundi? Tak tamat-tamatake saya suwe kok katon jebul lemumu mau kok sajake nggawa wadi. Kundi.
Nek ngono kusik to. Nek ngono kowe apa aja Kundi? Kowe Garbini. Inggih. Inggih. Kakang Mas kula Garbini. Aduh Dikundi. Oh adikku di. Saning jagat ya jagat pangestu karo Kundi. Kowe bakal duwe gondo banger, kowe bakal mbebangeri mbebuteki negara Mandura Kundi. Kowe Garbini kang tanpa lawan sabab kowe durung papala krama Kundi. Kepiye Kundi? Oh adik Kundi, adikku. Oh Kundi. Kowe Garbini kowe aja sajak wis katon kaya ngono kowe nek ora 5 sasi ya wis 6 sasi. Apa kira-kira sik 4 sasi? Kundi bares wae Kundi. Menika sampun wonten 8 wulan kok Kang Mas. Aduh mati aku. Oh Kundi wis 8 sasi. Inggih Kang Mas ngestaken dawuh. Nggonmu kaca ngono bebanger bebultheki marang negara Mandura ngucemake marang asmane Kanjeng Rama Prabu Kunti Bojo ngerti kowe? Kowe ngerti layak Kanjeng Rama ora wani. Kanjeng Rama ora kasdu tedhak pribadi takon marang kowe sabab kowe mengkono sajake Kanjeng Rama wis ngleki marang gelagat semumu Kunti. Oh Kunti kowe ngaku wong iki ora ning wong liya. Iku ora ning wong liya kejaba amung pun Kakang kowe ngaku kowe kuwi meteng karo sapa? Kowe iki Garbini karo sapa? Kagong sapa sing sambungan karo kowe Kunti kuwi sambungan peteng karo wong lanang barat. Kula mboten tepung. Kula mboten sambungan kaliyan tiyang jaler. Kunti. Aturmu mokal, aturmu ngelengkara. Kowe tak takoni. Ngaku marang pun Kakang wis sambungan tresna karo sapa? Yen priya ing wilayah negara Mandura, matur sapa priyane mengko aku kang bakal mbondo marang priya kang wani jejarak marang kowe Gundi. Kula mboten sambungan dhateng sinten-sinten Kakang Mas, kula nyuwun pecah Kakang Mas. Kowe ngentek kesabaran ya. Kowe ngentek kesabaranipun Kakang Basudewa. Yen ngono kowe bakal merang-merangake Ratu Mandura, merang-merangake jenenge para putra-putra Mandura gegabah marang asmane Kanjeng Rama. Timbang kesuwen aja nganti mbebudhek mbebangeri jejemberi marang Kraton Mandura. Kowe tak pateni dhewe kowe. Amit pasang kaliman tabik Raden, kowe ingkang sowan Raden sampun ngantos dadosaken kaget paduka Raden Basudewa. Pendhita Nekotan Padaka kowe sapa? Mestenipun paduka kalimput kalian kula Raden, paduka kesupen kalian kula nek jatosipun kula sampun nate tebak. Nanging bobotipun paduka menika ketemben duka. Tiang duka menika mesti kesupen ngagengaken deksuranipun supe dhateng Purwadaksina. Kula menika pendhita saking atas angin. Kula menika Begawan Durwasa Raden. Begawan Durwasa. Inggih. Kowe teka kene nyandhet nggonku bakal nirnakake adhiku Kunti eneng apa? Kowe bisa nyandhet marang karepku nggone
ngilangi Sukerta negara Mandura, kowe kudu bisa nanggung marang sakabehing kaanan ing kene. Nggih, Raden. Keparenga kula badhe matur dinten menika ingkang rayi rak ngrebini Raden. Ih, pancen bener. Menika wonten sababipun rumiyin Keng Rayipun Kunti menika nate meguru kalian kula. Nalika semanten kula sukani aji kunta kumpuling rasa sabda tunggal tanpa lawan. Aji kunta kumpuling rasa sabda tunggal tanpa lawan menika katiyasanipun menawi dipun watek saged ngrawuhaken para dewa. Mila kula waleri ingkang rayi nalika semanten kedereng anggenipun kepengin badhe nyuwun aji menika. Menawi mangke sawanci-wanci aji sampun kula caosaken sampun ngantos dipun watek ing sadengah panggenan waleripun sepisan sampun ngantos aji kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan kala wau dipun watek wonten papan pesarean nedeng Dewi Kunti sare menika mboten pareng. Kaping kalih aji kunta kumpuling rasa menika inggih mboten pareng dipun watek nalika ingkang rayi nedeng siram. Lah mbok menawi kesupen Raden, mbok menawi kesupen. Nalika semanten pinuju ingkang rayi menika sare wonten ing pegulingan ngatek ngrapal aji kunta kumpuling rasa sabda tunggal tanpa lawan dilalah wonten lindu bumi gonjing kayangan geger kayang ketaman goro-goro geter singasaning jagat raya satemah nalika semanten dewa sami wayang wuyungan. Lah dewa ingkang kapinujon boten gadah damelan utawi ingkang nganggur nalika semanten pun Bathara Surya. Bathara Surya kenging sangat getering gara-gara aji kunta kumpuling rasa sabda tunggal tanpa lawan satemah tejak dhateng keputren negari Mandura. Jelek manjing wonten ngarsanipun ingkang rayi pun Kunti Nalibrata. Dadi aji ku mau kena kanggo ngrawuhake para dewa. Inggih Raden ngestaken dawuh. Nalika semanten Sang Bathara Surya menika ndangu kaliyan ingkang rayi, Kunti. Kowe nekake aku eneng wigati apa? Ingkang rayi matur kula menika mboten ngrawuhaken para dewa nanging kula menika ngatek aji-aji kula piyambak. Dewane banjur ngendika, "Kunti, yen kowe ngatek aji kuwi mongko wancine ana ing peturon kuwi jenenge ngatek aji paweling ngrawuhake para dewa." Banjur piye? Ingkang rayi mboten saged matur wekasan wonten swanten kresek. Kuwi swara apa? Kula mboten saged matur. Nalika semanten sakjroning wengi menika wonten peteng, sakjroning peteng menika wonten lali, sakjroning lali menika wonten sakjroning lali menika wonten wis aja ngucap. Cetane adiku Kunti kuwi ngarbini sabab saka pokal gawening dewa sing celuthak Bathara Surya kae. Kula mboten saged matur. Mbok menawi mekaten menika jangkane lampahan. Drwasa. Wonten dawuh Raden. Kowe mbebuthek marang asmane negara Mandura. Kowe mbebuthek marang asmane Kanjeng Rama Prabu Basukunti. Kowe sing ndadekake adiku duwe aji kunta manunggaling rasa sabda tunggal kang tanpa lawan. Mula gelem ora gelem saiki jabang bayi kang kinandhut ana ing guwa garbaning adhiku Kunti kudu kok wetokake aja nganti krungu bayem teki. Aja nganti krungu marang bayem teki luwih-luwih wong negara Mandura lan kanan keringe. Kaping pindho yen to mengko Kunti wis nglairake ponang jabang bayi, mbuh kepriye caramu aja nganti adhiku Kunti ilang keprawanane.
Piye Drasa? Inggih Raden, inggih ngestoaken dawuh. Wis aguh. Inggih sagah Raden. Yen ngaten ingkang rayipun Kunti badhe kula dherekaken manjing kedaton. Mangke badhe kula sunaken kaliyan ingkang ngadamel jagat mugi-mugi ingkang rayi saged mijilaken punang jabang bayi ingkang boten medal margi saklimrahipun Raden. Manjing jroning sangkar pamelengan Dewi Kunti kadherekaken Begawan Drwasa. Nalika mangke sang Begawan Drwasa sigra matek sedakep sluku juga ngeningaken pandulu nutupi babahan hawa sanga patrap mudra padmasana kaya mekroke kembang tunjung gegodhong asta ngesti panca sekondang rucat pancamaya anut lebu wetuning Bajra Hirawana manekung kesaning kang gawe jagat sigra mapan sinidikara sang Dewi Kunti dinamu ing bun-bunanira mijil punang jabang bayi mijil saking talinganipun sang Dewi Kunti nalirata sigra cinandak wani dening sang Begawan Drwasa glewo pekik warnane kakung wujude Drwasa piye Drwasa? Pangestu paduka Raden. Menika sampun kula sidikara kang rayi nglairaken jabang bayi medal saking talinganipun. Wah, syukur mangayu bagya, syukur mangayu bagya. Nggih Kakang, Mas kula nyuwun duka Kakang. Ora adiku, sing kleru ki dudu kowe. Sing kleru ki dudu kowe nanging jagat pancen mengkono keparengi. Banjur piye Drwasa? Iya. Jabang bayi menika badhe kula paringi tetenger. Gandeng menika mijilipun saking talingan. Bayi menika badhe kula namekaken Karna Basusena. Karna menika talingan, Basu menika cah iwaning srengenge. Sena menika anak. Oh mengkono Drwasa. Iya. Mong aku njaluk pewadi iki aja nganti keprungulan kebrojol dening sapa wae. Bayi iki kudu kok ongsek saka kene inggih mangke kula ing badhe ngupakara. Mboten penemban menika anak kula badhe kula mong Kakang Mas menika anak kula. Ora kena Kunti, ora kena. Kowe aja mbubutek asmane Kanjeng Rama. Inggih Sang Dewi. Menika badhe kula larung wonten ing Bengawan kemawon. Mugi-mugi Kang Putra mangke pikantuk tiyang sepuh ingkang saged njalari dados kondhangipun putrapun Basukarna. Menika menawi mekaten penemban menika badhe kula paringi sangsangan ingkang ginambar cahyaning srengenge wados minangka pepenget yen to anak kula naminipun pun Karna Basusena ugi sampun kula serat wonten ing mriku penemban.
Menika sampun pinaringan kalung ingkang sinung tetenger nami Karna Basusena. Raden Basudewa sang putri Kundi kula nyuwun pamit menika badhe kula larung wonten ing Bengawan kanggo supados mangke kapanggiya tiyang sepuh ingkang mahanani dhateng kuncaranipun asma putra Paduka. Raden Kundi wonten dawuh Kakang Mas Semilak Pedhut Negara Mandura. Anakmu wis lair. Ndak jaluk lan Begawan Druwasa ora lair sak mestine dalan kang mestine nanging nyatane mijil saka karnamu. Ajimu Kuntawa kasing rasa sabda tunggal tanparan guwaan wae. Guwan yen nganti kowe mengko lali meneh kok wateka ning petunggonmu ora urung dewa-dewa do mrene nggih jag-jagan kowe. Ngestakaken dawuh Kanjeng Kakang Mas, ngestakaken dawuh mboten kula damel malih. Aja nganti kok gawe. Bukune suwek ana. Aja diapalne. Kula sampun kelajeng apal kok. Dan ning aja nganti kok watek. Kowe njaga marang asmaning pun Kakang, kowe ngreksa marang asmaning Kanjeng Rama Prabu Basukundi. Inggih boten badhe kula ambali Kang Mas. Wis kono manjing pedaton tata-tata dela maneh kowe bakal dianggo sayembara pilih. Kowe bakal munggah pepanggungan milya sapa jejaka sing dadi carming atimu. Inggih ngestakaken dawuh kula nyuwun duka Kakang. Gendong Sang Karna Basusena Begawan Druwasa manjing tepine Bengawan Gangga sigra linarung wonten ing Gendhaga Kencana Sang Karna Basusena urut pilining lepen nalika mangke gancaring cariyos jabang bayi kapanggih dening Kusir negara Ngastina Sang Hadirata kabekta wangsul mring negari Ngastina. Padang Semilak pedhut ing anglimputi negari Mandura. Dajal jar penggaling Nalendra Mandura Prabu Kunti semanten ugi Sang Begawan Druwasa.
Nduk. Kok penak men mah kok srepek kok terus awake dhewe metu. Iya, pancen ya kudu ngene, Nduk. Engko nek nganggo gending ndak kesuwen merga iki lakone iki dawu banget. Ngono, heeh. Iya, ning prayogane ya tak bagi binagi ya, Nduk. Ngono, Mak. Iya, kono lungguh sing kepenak. Anjas mara hari mami janji sabar terusno Nduk terusno jenglengan Nduk pisan maneh no iya Mak Asmon Marandana wis sak pupuh saiki terusno Nduk. Mau sawarane sapa rung suwi mau? Iki mau suarane Noni Anjarwati. Kuwi mau? Iya. Iki ya sik panggah kuwi apa ora sing bait keloro. Aku arep nyuwun gungan karo anakku. Sapa? Dwi Lestari. Sing ndi? Sing iki lho, sing kanan dhewe iki. Oh iya. Asmarandana ya? Iya. Dijenglengne Nduk ben mundak semangat. Iya. Kaya ngapa? Ayo Nduk. Asmarandana sak pupuh maneh. Monggo. Lah kok ming titik men. Ayo iki jenenge Asmarandana jengleng iki ya ngene iki. Oh ngono, heeh. Lanjut.
Luna Maya. Apa, Mas? Sadurunge nutukake atur mbok menawa ora ana ucapan sing luwih pertitis kejaba ya kowe tak kanthi munjukake rasa syukur marang ngarsa dalem dat ingkang maha wikan Allah Subhanahu wa taala. Dening apa awake dhewe isih pinaringan kawilujengan kanikmatan karahmatan dene bengi iki kasembadan awake dhewe nampa timbalan dawuh sangka panjenenganing Bapak panitia ing PT Semen Gresik kene. Ngono mah. Iya. Ujube bengi iki apa? Ujube nggone gelar kelirana kene, Nduk, yaiku mengeti dina kamardikan Republik Indonesia sing kaping 26. Nek jane 2 wulan kepungkur yaiku sasi Agustus kepungkur ning gandeng swasana dek semono iku isih Ramadan utawa poso kepeksa diundur bengi iki nggone ngenekake ambal warsa dina kamardikan sing kaping 26. Kejaba sangka kuwi uga bengi iki mengeti ambal warsa Semen Gresik sing kaping 54, Nduk. Muga-muga tansah pinaringan rahayu wilujeng kokoh tak tertandingi ngono. Membangun negeri tarpanti. Iya. Wah, aku seneng banget iki mau uga aku wis diparingi konsep karo penjenenganing Bapak panitia. Upamane apa? Yaiku PT Semen Gresik. Direksi utama yaiku Bapak Insinyur Dwi Sucipto. Uga ngaturake penuwun dhumateng direksi Litbang dan operasional Bapak Insinyur Soeharto. Iya, uga penyanipun Bapak Direktur Produksi Insinyur Suparni. Iya, Direktur Keuangan Ayani Yaman. Iya, Mak iya. Lan uga kunjuk Direktur Pengembangan Usaha dan Strategi Bisnis Bapak Insinyur Erizal Bakar. Wah, kuwi to. Uga ora lali awake dhewe sowan mrene sebab nampa timbalan dening penyanyi para kadang panitia ingkang dipandhegani yaiku nyanipun Bapak Satrio saking Plongkowati. Sapa? Bapak Dr. Andes Abimanyu. Oh ngono mak. Uga Bapak Panitia Edi Saraya lan Bapak Sumitra ingkang kepareng sampun rawuh nyang gubuke awake dhewe kono, Nduk. Ngono. Lan uga kene ana penasihat klub kerawitan dan pedalangan ing Semen Gresik yaiku nyaning Bapak Insinyur Sumarwanto. Oh, ngono. Mula aku arep ngaturake tembang dandang gula kanggo mengeti ambal warsa ing Semen Gresik kene muga mengko bisa nambahi kawilujengan, Nduk. Iya. Muji syukur konjok marang Gusti Semen Gresik ambal warsa ing Gresik wewengkone mugi manggiya rahayu kang cinipta tansah nyawiji ingkang sinedya teka karyawane rukun lahir batine manunggal mulya tentrem donya tumekaning akhir saben taun wayangan acung jempol kelawan PT Semen Gresik kang saben taun wayangan ngono mah iki ning teruse, Nduk. Iya. Yen wayangan dalange puniki yeku ki sento saking Panaraga jangkep lawan penyanyine sindene ayu-ayu pengrawite kaya priyayi regane ora larang waton saben taun
10 terus-terusan sing pungkasan mesti tak wenehi gratis. Mung nyediani mangan. Modiar kowe mangsamu nyediani pangan. Kendaramu pokok ombeni banyu. Nduk, apa? Awake dhewe mrene ora ijen ning awake dhewe iki mau nggawa gareng. Ora ketang sak kadareng laku iki ditimbali garenge dimen metu. Ngono, heeh. Iya. Ya bengi iki jane klasikan, Nduk. Klasikan ning ya klasik masa kini aja kok klasik mlemeng kaya mbiyen. Ora ketang siji loro ya diwenehi sing rada hot sithik. Ya gareng ditimbali. Ya Reng, mrene Reng. Serampat Nduk, ya. Mikir enek. Lujeng dalu Reng, Mas Gareng. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dalu menika saged sowan wonten PT Semen Gresik Mak Canggih. Wah, kanthi wilujeng saras mboten wonten rubeda ing sambikala nggih. Alhamdulillah dalu menika masyarakat Gresik sami mlempak. Wah, antusias anggenipun mriksani ringgit. Nggih, waduh jan tenan. Lagi teko ya blas rungene apa-apa ki. Lah, sing ngomong sapa? Aung kula niki madosi Pak Mitra men mboten ketemu. Nggih ta? Nggih. Wong pancen saksi sibuk. Iya, alhamdulillah beliau menika ngasta wonten PT Semen Gresik. Kapatah inggih menika dipun percados dalu menika ngrawakaken panjenengan ngoten nggih Mak Canggih lan ugi kula ngiras-ngirus kalih silaturahim gareng niku teng ndi akeh niki gareng Kapanaraga dadi raketan piye ya klungsak-klungsu menudu ngoten Kecing-kecing nek diambu diraupi. Oh lah nek kecing diambu sok digoleki cah lanang niku Lah iso nek ora kecinge luwak. Wonten nggih. Anu dalem nika wonten hajatan napa? Oh menika
HUT PT Semen Gresik yang ke-54. Nggih. Aduh, jan saestu. Remen sanget kula niki. Nggih, ngertos menyan. HUT niku napa? Tulisan. Lho. HUT tulisan pripun? HUT niku maksude napa? HUT nika singkatan. Oh, singkatan. Singkatan saking tembung HUT. Alah, perpanjangannya HUT. Nuwun. Sing kula maksud niku senes kok HUT ngoten niku. Ha pripun to Niku singkatan saking napa ngoten lho? Singkatan saking hari ulang tahun. Oh, hari ulang tahun Nggih. PT Semen Gresik. Ya alhamdulillah hari ulang tahun yang ke-54. Nggih, mugi-mugi kemawon ke depan PT Semen Gresik semakin sukses dan maju, bisa diterima seluruh negeri. Ngoten. Semakin kokoh tak tertandingi. Kokoh tak tertandingi. 54 lho. Dadi umur 54 niku pun tua banget. Ngoten. Oh, pancen ngaten nggih. Nggih wong angka 5 mawon nggawa werdi nika. Lho, pripun to? Lho, 5 dadi 4 abjad. LIMA. Maknane L nika laksanakan kewajiban untuk menjaga kualitas dan mutu PT Semen Gresik. I inovatif dan profesionalisme untuk keluarga besar PT Semen Gresik yang jadi backdropnya sekarang. Dadi keluarga besar Semen Gresik engko yang diutamakan engko profesionalisme dalam bekerja. wah, Ngoten. pancen nggih. M maju terus tiada henti untuk membangun negeri. Lho. Iku. A amanah dan tanggung jawab yang jadi menapa menika tanggung jawab yang besar karena sudah diterima dan dipercaya oleh seluruh negeri. Waduh. Jan sampean kok meletik saiki mripate. Biasa nek urung mambu rawan ngeten iki. Wis kula niki wis ora mas. Urung mambu rawane sego campur ya entek pirang-pirang Wah, kotak. kepepet to wong perjalanan Ponorogo ora mampir warung, weteng men diremason tok. Tapi ya wis. Lah sampean mau kok keri tekane dadak nyandi. Wah, kula niki perkara ngriki jenengan lak rawuh rumiyin. Nggih. Kula lak nyusul gandeng ketetek. Kula lak terus teko ngriki niku medun tenggene perapatan. Kula lak numpak bis medun tol. Perapatan pundi niku? Perapatan pundi nika? Luar mriku ngoten mawon. Bukopin pen niku nggen cek-cek niku lho. Oh, lah Nggen nggih. cek niku pokoke nggon Bang Ijo perempatan. Lah kok ngerti alamate sampean? Wah, kula riyen dadi pengamen ngriku 2 tahun nih. Lah. Jenengan lha ngriki wawasane luas lho kok iso. Lah, Aku nggih. lak ndugi ngriku to Mak Cangi. Nggih. Delalah kula kesusu nggone ora ngerti. Takon tukang becak. Lho, takon. Anu Mas, anu njanterke teng wayangan pundi kula nggak ngoten to. Nggih. Anu kula terke mawon. Sing penting jenengan numpak becak kula, tiange radi anu basane Madura. Oh, ora Nggih. sampean ora iso ora patek iso nampa. Nggih, anu kinten-kinten pinten Pak? 20 ae teko nggon niku Dik. Ngoten niku. 20 teko nggon. Kula nyang 5.000 lah kok nesu. Pripun nek nesu? Tukang becak niku konyok kula nyang 5.000 nesu. Lah wong ngenyang ya kebangetan 20 kok dinyang 5.000 niku sampean iki Arep kebangetan. kula sing numpak ora kula dhewe lah kono ya melu numpak kok iso. Lah ya mesti numpak karo mancal lah witekne kok nyurung. Delalah tukang becak niku purun. Purun 5.000. Nggih 5.000. Kula numpak tekrak langsung delalah numpak becak penak-penak. Lah kok dikepat-kepotne. Ngepot. Enggak nih. Kula seneng lho Mas, niki sampean gawa nyawa lho. Sing tukang becak meneng mawon. Lho. Apa raruh basa? Apa atraksi apa piye ngene karepe? Nggih, kula meneng mawon ya suman slumut slamet ngono mawon. Nggih. Lah kok dalan munggah niku to? Munggah. Enten truk mandeg lah kok arepe ditabrakke truk. Terus Kula nggih cancang, Mas niki mburine truk Pak. Kula sik anak-anak cilik ya, kula ngoten to. Lah, Ngoten niku kuwatir ndelok, sampean. langsung buak ngiwa suwek. Biyanter dalan medun. Wah. Ora direm. Wah, Biyanter denggal. berbahaya niku. Lampu abang. Lah kok Mas ki lampu abang iso tabrak tronton ki kok aku. Lah kok tukang becak nyauri. Pripun nek nyauri? Sampeyan meneng ae 5.000 njaluk slamet sampean. Waduh, harus cilaka. Oh, gara-gara 5.000 dinyang niku wau. 5.000 njaluk slamet ta, terus kok tambahi anu Mas,
sing 15.000 gawane nek iso tabrakno kantor polisi ya. Malah dilulu. Lah wong kula niki ya seneng ning alhamdulillah Mak Cangik Nggih. dengan usia 54 menika huruf angka ingkang genep. Nggih. Papat menika mboten ganjil, papat menika genep. Wonten werdine PT Semen Gresik menika pun genep dadi ora ganjil. Ke depan semakin sukses, semakin maju, semakin diterima oleh seluruh negeri. Dadi minangka Semen Gresik keseluruhan bisa tercukupi. Dadi mutunya tiada henti untuk membangun negeri. Mulane Gresik niku fanatik dengan semen. Niki bangunan sak menten ora gawe pasir. ulang nggih wong pancen nggene mriki kok. Kula wau teng mriku mangan tempe saking fanatike semen. Tepung campuri semen nek pangane rong dina rajur. Kebangetan sampean ora iso bedakne tepung karo semen. Ngono ya kon bayar 5.000. Ya kebacut to ya. Oh saking mirahe kok. Ya alhamdulillah. Dene menapa menika dalu menika ngrawakaken panjenengan mugi-mugi dengan usia yang 54 menika saged ngrembaka semakin maju semakin nomor 1 untuk ke depan keselama-lamanya. Oke. Aduh jan tenan kula niki suweneng Mak Cangik. Nggih. Ning raketan piye nggih kula niki rada sedih. Sebabe Ora sedih pripun kula niki. lho. Lah bareng guyang-guyu kok malah sedih. Kula niki mek ngibur ati kula tok. Lho. Jane jeroane niku susah. Susah. Lah sebabe Ora susah piye kula niki teng dalan niku lak kocape ponakan kula to. Lho. Niku teng omah ngenteni kaya kula. Lho. Semupane kaya anak ponakan sampean niku. Lah kula niki ndek ponakan loren kale ra eram. Jenenge niku sing sitok Irawin. Sapa? Irawin. Oh. Sing setunggal niku Rawan. Ralin karo lawan. Nggih lah niki alhamdulillah niku lah kok ora enek kabar berita teng TV teng koran. Oh ilang kocape niku. Boten. Lah teng pundi? Tenggene tikungan nggene ajeng mlebu oleh Yasa Wilangun niku lho. Lah kok enten tulisan to. Tulisane pripun? Rawan kecelakaan. Iki kula bengi niki wis pokoke kula ora iso penak nyambut gawe ora iso penak. Sing dimaksud rawan ki kono iki nggon sing kerep kecelakaan ngono lho karepe iki. Jenengan niku ora iso maca apa piye? Tulisane rawan kecelakaan wis sesek lho. Sesek piye? Ditambahi kerep barang. Sampai niki piye? Lah sering terjadi kecelakaan karepe. Sering ora kerep ora sedeng tambahi sering neh kaya. Dalang kok nengkel ngono ya 15 juta lho Mas. Wis susah. Maksude niku bola-bali terjadi kecelakaan. Sampeyan ra percaya. Nek kono tulisane ming rawan kecelakaan kok tambahi bola-bali apa? Goreng ngomong dhewe. Arepe lapor polisi Gresik niku wedi Mak Cangik. Sebabe Ajeng lapor tenggene Kapolsek terdekat gen kota niku lho. Lah sebabe napa wedi? Arepe lapor iki wis diwehi tulisan. Piye? Polisi 200 meter. Ah niku nek kula lapor polisine ora yo, Pak lapor, Pak. Iso dhuwur. Duwileng-duwil. Polisi kene iki iso dhuwur. Dhuwur banget niku. 200 meter kok, Mas. Sing dimaksud ki ora ngono. Dadi antara kene karo kantor polisi iki jaraknya 200 meter. Kok sumpah kiting sak pasar tulisane kene antara kono ora enek, Mas. Polisi 100 meter ngono lho. Wong ora mudeng ya. Ora mudeng pripun kok iso ngrasake. Karepe iki doe nyang kantor polisi iki kira-kira 200 meter. Oh, alah mboten anu polisine sing 200 meter. Murah kok ya. Alhamdulillah. Ning nyatane nggih arepe piye jenenge nyambut gawe harus konsisten dengan pekerjaan. Iya. Tenan Mas Gareng. Wonten dawuh Mak Cangik. Niki gandeng dalu niki pamundhute kadang-kadang panitia ing PT Semen Gresik menika klasikan. Tegesipun menika
mboten ngagengaken banyolan, mboten ngagengaken hura-hura. Nggih. Ning pancen menika dipun pendetlasikan lakonipun kecekel, seneng-senenge mboten ketang sak propira nggih kedah wonten. Nggih. Nggih, dipun Mongso kalane nu nggih kedah ngoten. Nggih, nggih. Masyarakat sakniki mboten purun dituntun untuk berpikir tapi untuk berhibur sementara. nggih. Ngoten. Nek mikir perkara donya niku isine ming engkel-engkelan. Pancen. Nggih, mulane sakniki kudu ngerti awake dhewe laku ning donya niku kudu ngerti ngoten. Lho, kok kudu ngerti? Nggih to. Lah donya niku dugu garapane menungsa kok sampean niku. Tahun 2012 menurut Badan Meteorologi dan Biofisika Nggih. menika mengatakan bahwa munculnya lintang kemukus. Lho. Lintang kemukus kaya tahun 95 niku. Oh nggih. Lho. Nika kudu waspada. Ngoten. Lho. Yen ana jumudule lintang kemukus yen sumlorote kok ngalor. Ngalor parane. Niku paling ora sing ora iso nyambut gawe para tetani pari dipangan oma tanene padha mati, kewan-kewan padha mati niku sing diarani pagebluk. Lho, jan. Ngoten. Primbon kecekel sampean niku. Walah, kula ne aja meneh kok primbon nomor men kula goleki mesti ngeblok kok. Malahan. Lah pripun kok iso jenengan. Lah nek lintange kemukus Lintang kemukus kok sumlorote mengidul. ngidul. Niku paling ora nelayan padha ora iso golek iwak, ora iso nyambut gawe mergo angin gedhe, ombak gedhe. Niku sing diarani prahara. Yang dimaksud iku Samudra Kidul. Nggih, yen jumudule lintang kemukus kok parane ngulon. Ngulon. Niku paling ora wong nduran padha rebutan palungguhan, masyarakat cilik sing dadi korban. Ngoten. Dadi kabeh kala wau menika wonten ingkang nentremaken Mak Cangik. Nggih, nek lintang kemukus. Nggih, dadi sing nentremke niku salah sawijining satriya paningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon sumlorot. Lho, cahyane sumunar. Nggih, Napa niku? wong nyuluh kodhok. Oh, alah gombal. Itu alah ku gatek nganti mumet. Salahe dhewe dipikir nemen kok iso.